Semiran putih. Oh ngapura. Ujarku dadak semiran putih mau. Yo langsung dicaosi tetembangan Mbak Tia. Wonten pamundutan sing dereng dipinangkani, Mas. Nggih, napa? Napa? Layange teng jenengan kok. Oh, iki Oh layange wis nang dalange ya wis. Oh, nak. Kebakar. Niki Mangke mangke nggih, Pak, nggih. Mbak Tita nika ingkang Nggih. kedah. Oh. Sanese mboten wonten menika. Dereng. Nggih, napa Pak Pak Haji Basuki? Sentir Lenga Patra. Ya, Nggih. yo diaturke. Nggih. Sendir ngopo apa sing sarunge dibuka? Warunge. Oh, warunge. Mosok sarunge sapa? Maksudnya warunge daling-dalingi sarung. Oh. Dadi sarunge dibuka. Nah. Oh, jendelane nganggo sarung. Iya. Ya apik pancen. Dalu niki nggih ugi dirawuhi dalang muda dalang Sinten? saking Kutoarjo Mas Baraka. Oh, pundi? Mas sinten? Nggih. Baraka. Oh, Mas Nggih. Baraka. Nggih nika. Oh, nggih nika Mas Dalang Baraka. Nggih. Nggih, kapan Dalang mangke kula Muda tumut. Purworejo. Matur nuwun rawuhipun. Nggih, niki sing lenggahan nggih tesih Pak Ngateman kathah. tasih lenggah. Pak Ngatman tesih nggih. Kondur? Oh, nggih. Oh, Sampun pun kondur. kondur. Nggih. Enggak Monggo. dipun caosi sentir. Sentir Lenga Lenga Patra. Patra. Ready menika. Yuk, tarik. Sor. Tukang ngending saking Bagelen dereng nyimak matur nuwun. Warung itu buka panas kebul-kebul nyamblang tenan wedang rondeng batang remang-remang manis-manis pelayani sendir ngapatra sing dipikir kok ora rumangsa esemane kakuwi Asik. awakku liriani aduh gawe bingung atiku iki piye sendir ngapatra dipikir kok ora rumangsa Hey, hey, hey. Hey, hey. Hae, hae. Monggo, Pak. Hey, hey. Hae, hae. Matur nuwun. warung dibuka Alam, ya. Panas kebul-kebul Kebul-kebul. nyamleng tenan Nyamleng tenan. wedang rondeng batang remeng-remeng manis-manis melayani sendir lenga patra sing dipikir ora rumangsa esemane kakuwi gawe mriyang awakku liriani aduh gawe bingung atiku iki piye Iya. Hae. Sor. dipikir ora rumangsa alas sendir lenga patra Heta, heta, heta. taksir ora bisa gawa Ah, Jan. Pun. Pokoknya sigrak banget nggih.